Dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Satemah bisa tetunggalan apa ana dukuh Keras Wetan 1. Nggih, Desa Keras Wetan RT 3 RW 1 Kecamatan Geneng Kabupaten Ngawi nggih. Alhamdulillah yo. Awit saka pangestuning para pepunden awake dhewe sak kanca wis pareng sowan ana daleme pendhiraning Bapak Gunaryanto Esos MSI lan Ibu Tutut Winastri AND. Iya Nduk dawuh kowe ngerti apa ora iki kandungan kersa apa? Yen ora kleru kandungan kersa ngunduh mantu. Iya kena diarani ngunduh mantu lan uga kena diarani mantu nggih jalaran mantene wadon wis dadi putrane Pak Gun dhewe Nduk. Wis minggu kaya putrane dhewe nggih. Ya kuwi Raka Mas Fahrul Dwianto kuwi putra kaloro sawenane Pak Gunaryanto ingkang wis anjatu krama Mbak Feni Widyawati. Kuwi putri nani Bapak Wiji lan Ibu Ernawati SPJ saka Kaungan Kecamatan utawa Kabupatene Magetan nggih. Alhamdulillah ijab wis lakon tanggal 27 Oktober 2020 Nduk. Oh ngono nggih. Iki mung kari ngunduh manten nggih. Mantu sing diman-iman kabeh metu. Ya kuwi tresnane wong tuwa marang anak, celengane wong tuwa kanggo anak. Ora iman pendhenane Bapak Gunaryanto ngragati marang Mas Fahrul jalaran pancen wong tuwa nyambut gawe kuwi nggo marajake anak kok Nduk. Oh ngaten ya Nak. Iya. Lan ngatasi Mas ngantarani Mas Fahrul lan uga pendhenane Bapak Gunaryanto wis padha netepi sungahe dhewe-dhewe. Kok sungahe dhewe-dhewe ki piye? Yen anak supaya anak nyang wong tuwa kuwi mikul dhuwur mendem jero. Nek yen supaya wong tuwa ngarang anak polah bapak keprajah. Mas Fahrul kepengin palakrama, Pak Gunaryanto meradahi. Mula bengi iki wis kelakon digelar bahagian kaya ngene ndae nggih. Amin ya rabbal alamin. Mula yo pandongaku kanggo pengantene ya kuwi muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Sakinah kuwi ketentraman, kedamaian dan rasa aman dalam hati sehingga jauh dari kecurigaan dan kegelisahan. Terus mawaddah ya kuwi cinta dan kasih sayang yang membara serta rasa saling memiliki yang ejawantahkan melalui perhatian dan penghargaan. Nggih, warahmah ya kuwi kasih sayang yang mendalam dan terwujud dalam menerima kekurangan pasangan, memaafkan serta adanya rezeki dan karunia Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Nduk, muga-muga pandongamu kuwi dijabahi dening Gusti Kang Nyipta Jagat. Mas Fahrul Mbak Feni ora kok dadi bojo ning
dadi jodoh nggih. Apa ana bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi kalau mangsane iso pegatan iso pisahan. Nek wis dadi jodoh kuwi ora ana sing bisa misahke mung kejaba maut kok, Nduk. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Dawuh. Iki matur nuwun kunjuk dening Bapak Mendes, Bapak Haji Tony Riyadi Esa kang wis paring idi palilah nggone panjenenganing Bapak Gunaryanto gelar pahargyan ora mung bengi iki. Oh ngono ya. Wingi bengi ora wis mlayu utawa dangdut. Oh nggih. Awan mau uyon-uyon utawa kelenengan dene bengi iki pagelaran wayang kulit awake dhewe sing timbalan sowan ana dalem kene. Nggih. Matur nuwun Yoyong dene ketua panitia Bapak Sukanto oleh ngopeni para kanca pengrawit wis ora kira-kira. Tenang kok, Nggih. Wis iki para pengrawit iki diuja saupanane. Wis dadi uneng-uneng to. Ya to, seniman iki yen mulya ya kaya raja, nek sengsara ya sak ngisore kere. Nggih. Ning bengi iki mulya tenan, Nduk. Ngono nggih. Iki daharan wis prasmanan, kaya awake dhewe arep munggah panggung wis ngliwati daharan andher kagem para tamu. Para pengrawit ya ngono, mung kari kuat-kuatan wetenge. Nggih. Mangane diukehi ora apa-apa, wong cedhak kali ya. Nggih. Mula nggih, iki gandeng ujupe kuwi tasakuran mula ayo kowe karo aku tirakatan lek-lekan ana dalem kene, monggo tak dereke. Dasare dening Pak Gul sing ditimbali ora mung aku karo kowe klebu nimbali para kadang bintang tamu. Sapa Mas Yuda? Mas Yuda CS ya. Diatur pinarak ana kiwa kulpak dipethuk prau layar. Monggo tak dereke monggo ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Amin ya rabbal alamin. Mas syukur wonten ngarsanipun Gusti. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keraswetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng